Nggih, kala wau sampun ngaturaken jingle utawi pambuka saking kanca-kanca campursari Surya Buana. Anggenipun dalu menika marak sowan wonten tlatah Dusun Kuarasan Lor, Tiru Kidul Gurah. Dalemipun Bapak Sunari dalah Ibu Junarlin. Anggenipun dinten samangke tasyakuran resepsi inggih menika Mbak Rini Wulandari Sarjana Manajemen kalian Mas Muhammad Nur Yasin nggih matur nembah nuwun ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh kagem tamu undangan kang katemben rawuh sumangga langsung tumuju kemawon wonten ing sasana boga sinambi dahar sinambi hamirsani campursari Surya Buana ingkang mijil saking Kalasan Ploso Klaten ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Mas Reza Kabul matur nembah nuwun nggih. Mbok bilih mangke sabibaripun dahar Bapak Ibu badhe ngersakaken foto kalian Mbak Rini kalian Mas Yasin monggo menika ugi wonten fotograferipun ingkang sampun sumawis umpami sampun siyaga anggenipun mendokumentasikan panjenengan kalian Mbak Rini kalian Mas Yasin ya nanjake warangganane mumpung tamune padha lenggah sami mirsani ya iki lho iki iya ya jajal manten anyar ya Jin Janjun iso meneng ora Mbak nyun sewu Mbak Tuyule niku jenengan keplak mboten napa-napa sirah melon kelip nganu lampune dipateni bintang lighting ya tok piye ampun ulap ya kentang oke cupat kae meneng ya nanjake waranggana ya ini fotografernya dari mana iya potret foto ta iso ini potret oke ra nanggap no guyu mangane akeh dhewe ra yo nanjake Mbak Raras Kawiryan sesarengan campursari Surya Buana AR Jolodong bintang lighting multimedia VIP lah sumangga sugeng dalu nak Raras kene-kene wong ayu nyaketa marang pun jenengipun kakek kan kacang Mas kacang osil
Sarengan campur sari Surya Buana menika jenang gula atur kagem pinanganten sarimbit ugi keluarga agung ugi tamu dan kang sami rawuh wonten dalemipun Bapak Sunari dalah Ibu Junarlin menika wonten Mbak Raras Kawiryan sugeng midhangetaken sugeng pamirsa Surya Buana. Yop. Lagu iki ngelingne utawa ndongake mantene. Bunga susah kudu dilakoni wong loro. Mas Bambang. Semono uga ya pitutur kanggo sliramu merga kowe lagi anyar katon. Nggih matur sembah nuwun. Iki jane sinden gampang senep. Terima kasih doanya maksudnya. Ya. So, jenengan juga. Ya. Semoga ya awet ya Mas Bambang ya. Guyumu rapi. Oke ngendang ya Mas ya. Alah gampang, trimano ngendang kabul pedhot. Nggih, matur nembah nuwun kula jenang gula ampun dipun aturaken kalian Mbak Raras Kawiryan menika putra dalang kondang saking Tulungagung putranipun Ki Sun Gondrong. Nggih, matur nembah nuwun ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh Bapak nggih. Surya Buana nggenipun dalu menika marak sowan wonten ngarsa panjenengan dipun sengkuyung kalian AR Jolodong Audio, Bintang Lighting, VIP Multimedia, ugi siaran langsung live streaming melalui channel YouTube-nya Surya Buana Official dan juga Pak Cip Andum Suko. Matur nembah nuwun, saya ucapkan selamat malam sugeng dalu kagem pamirsa pandemen Surya Buana wonten ing dalem lumantar live streaming sugeng midhangetaken. Ya, nanjak kene saiki. Ya, bar Mbak Raras apa neh iki penake, Bos? Iki sing adoh iki. Iki alumni lho iki. Sepelan lapas kok iki. Ya nanjake menika waranggana salajengipun mijil saking tlatah Tulungagung. Ya. Yuk ana dia Surya Buana. Lah sumangga. Kene Mbak Dia. Sehat ya? Alhamdulillah Mas Bambang Melo. Iya. Panjenengan sehat. Pangastumun. Alhamdulillah. Yuk. Surya Buana. Aku kelingan
jane sepitmu piro to, Bebeh? Kancane iki lho Sama nih mak opera jamu to, Mas? Kok gampang lelah? Duh, jamu dek wong jamu ya. Padane botak kae kadok. Enek BT ini lho Mas Surya Bana iki mang. BT jare PK wong dek PK nemen kok kae. Engko ditunggane ya Mas BT ini. Sapa? Iki lho. Lah kuwi rencana dingge sajen. Ndogoren. Sirah kaya tonto. Ngerejekeni Mas anggitmu. Ngerejekeni apa? Anggitmu iki lampu-lampu iki lek ora nek tambahan piye? Bendina padu karo maratuwa kuwi. Merga. Dadi pisui ya maratuwane musuh kuwi. Rene men njaluk mangan tok ning omah radang ya kuwi ngesakne. Pokoke anak wong duwe gawe diparani. Lah yang sering nggo kresek abang. Gaweane nggawa kamera, padahal kamera mati. Ora nek mesine. Ora nek mesine. Delon gundule langsung kemringet. Biasanya sing kemringet ya awake. Kuwi iso gundule bun-bun. Enggak dilungkas lek metu kebule. Hati-hati lho Mbak, nek ubur-ubur. Ya Squidward. Cedatan sajroning ati. Bambang kencing kuda lho Mas. Lho kok iso Bambang kencing kuda pi? Lho lha kok mang teng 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 opo jale? Aku wae kok iso Bambang kencing kuda. Bambang kencing kuda. Alah. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Jarno. Marai ya musuh lawas dadi saiki kan dhewe wis alumni, aku lulus-lulus. Siap ya Mbak Dia Uhu. Kata-kata Uhu itu terinspirasi dengan kekonyolannya Mbak Dia dulu. Saiki wis ora Uhu ya. Panggah nemen nih. Ya. Nggih, matur nembah nuwun kala wau gubuk asmara sampun katur kagem tamu undangan ingkang sami rawuh monggo mangke mbok bilih wonten pamundutan tetembangan badhe request badhe nembang piyambak sareng-sareng kalian kanca-kanca Surya Buana monggo. Monggo. Nggih. Foto ngopo Mas Lunas? Kena dingi lho, kena turangga nih. Nggih, matur nuwun. Ya, nanjake neh. Wih, selpa-selpe manten anyar. Ring. Nanti Mbak Rini sama Mas Yasin boleh request lagu ya. Enggak apa-apa mau nyanyi sendiri enggak apa-apa, mungkin dangdut monggo, lagu apa silakan. Mumpung di streaming atau siaran langsung melalui kena kamera kena ya? Kena ya. Melalui channel YouTube-nya Surya Bana Official dan juga Pak Cimandum Suko nggih. Ini yang mirsani banyak sekali. Nanti biar wajah jenengan berdua itu kita manteni ngoten nggih ben gak gundul ya matur nembang ya nanjake Maranggono nek tuyul dan Mbak Yul susah ana iki digawane sing nipung ya nanjake Waranggono ya saka kota Kediri ya ana Resa Banmus Surya Bana kene-kene wong ayu lalai sugeng dalu diajak aja nyawang rono
Kleru. Sameser. Karep kaya dehem ngono Oh, lho. oh, dehem to. Kleru ya, kleru. Oh iya. Nyapa? Anu, kena penyakit. Mesa-mesen. Ya, Mbak. Gak cacah lho. Guyang. Guyang guyung saja arep mundut laku Sinten niku lenggah pacane ana mburi menganu sejake masih Sesarengan kalian Surya Buana jumbuhke nanggame ya nak mengiki menika resepsi saking Mbak Resa ugi kanca-kanca Surya Buana. Daupe pinanganten Mbak Rini Wulandari sarjana manajemen kalian Mas Muhammad Nur Yasin wonten dalemipun Bobo Sunari adalah Ibu Junarlin Sugeng Mirsani. Saya turut tamasya berkeliling kota. Saya turut tamasya berkeliling kota. Lirik sapa? Lirik mantene nah ya Pak. Ya. Itu tadi. Wah ya. Nah. Oh minum. Kowe kena PMK to? Kena anu penyakit. Mau gak sintong kok lipen ku ilang. Oh. Mesa-mesen. Jajal suaramu ton jajali. Aja suara tok jajal. Kok liyane. Apa contohnya? Guyang guyu. Beras. Sajak arep mundut Jamu. tahu. Lagu. Anu mampu to Mbak Sira. Yo tutupane. Ki anake apa piye jare? Angger tak delok lho ket mau mbake wong loro jilbabe dipruko piro. Mampu nggih, kok para bapak. Ya lagu kuwi paling Anu. Bakpane pun umup. Sajak arep mundut lagu. Sajak
Bambang bersama Surya Buana, AR Jelotong. Iya, semuanya. Makasih. Oke. Kelangenane Mas Alvan. Iya. Matur nembah nuwun Mbak Reza. Iki lho. Bolu nggih bancaan jerahe. Wisine madu, Mbak. Madu bosok. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Reza sampun ngaturaken resepsi njumbuhaken kawontenan ing dinten samangke. Anggenipun panjenenganipun Bobo Sunari dalah Ibu Junarlin ngawontenaken tasyakuran resepsi ingkang putra inggih menika Mbak Rini Wulandari sarjana manajemen kalian Mas Muhammad Nur Yasin. Bebile mangke Bapak Ibu sabibaripun dahar badhe ngersakaken tetembangan monggo Pak Bu, badhe campur sari monggo, dangdut monggo, kagem keluarga agung monggo, badhe ngersake lagu nggih monggo, nyanyi kiambak nggih monggo Pak Bu nggih. Kadang-kadang sinoman, kadang-kadang biodo sedayanipun monggo mangke mbok bilih ngersakne lagu monggo sesarengan campur sari Surya Buana ingkang mijil saking Kalasan Ploso Klaten nggih. Pripun Bu badhe nembang? Mboten. Ketake kok ilang ngingak-nginguk sindene. Pripun Bu sindene cantik-cantik nggih? Lho, sindene Surya Buana niku cantik-cantik kok tuwek sithik ditugel Bu sirahe. Nggih. Gak aku wis gak tugel. Jayen sirahe ngeringet. Nggih, yo nanjake lah iki. Iki terkenal dengan kluget-klugetnya. Iki jan. Wah, jan luar biasa weh. Enak pamundutan? Oke, kene. Kene Bang iki. Oke. Pak Suyanto dan Bu Suyati lukaku kalian kelingguan. Oh kerinduan. Nggih, Pak Suyanto ingkang pundi? Kali Ibu Suyati. Wonten mriki. Wong nggih, Bu, nggih. Jenengan Bu? Nggih, Mas. Nggih, matur nuwun. Mengke nyanyi kiambak napa wakil? Nyanyi kiambak. Oh nggih, kula nantang nggih, Bu. Nggih. Ya tak nanjake. Ya. Nanjake waranggana salajengipun mijil saking tlatah Banana Thousand. Pare City, Banana Thousand adalah Gedang Sewu. Yuk kita sambut ada kita Plo Surya Buana AR Jelodong Bintang Lighting VIP Multimedia Surya Buana Official Pak Cep Antum Suko lah budak. Dirjen. Oh, Dirjen. Dirijen. Lah ya, jurigen. Ya. Wayang botak. Urungi lho. Botaknya apa? Keringet. Ya ora apa-apa deh ning kono menang banyak. Nyapo? Kalau mburine men mambu lho iki kan. Wis kemeringet anune bolune. Biasane lek ngano Mas, apa wi jenenge lek lampu iki dhuwur iki ana sing kewan cilik-cilik lho kuwi. Anu, mimik. Rumah samu Kok letong genek kok. to? Wis Tapi- ira dudu letong. Tapi wengi iki dhewe sing ngrubungi beda. Wis suten to Ris ben mlebu YouTube Ris. Wis ya wis. Ya, Iya, langsung ngeblur. Kowe demet tok. astagfirullah. Aku getem arep. Aku iso semremet ya. Siluman. Yo, ayo ora ini. Wayang wengi. Iki lho bolone lampu. Tenang rasa marah-marah. Ya, Mas. Bismillah. Wayang Wayang wengi udan negeri Ronggo Surya Buana. nanti
gejala gendeng kok kuwi. Ya ora, ya kan ya barbaran. Barbarane kudu nganggo lop. Adrawi gambarin aku nang. Iki lagu apa to, Kak? Ora muni to nyung. Iya to piye. Biasane sing iki lho, Jak. Aja mbok gawe nesu. Adrawi gambarin aku dong. Gambaren to, Jang. Kok ngono to? Piye to piye? Aja nesu to, ki nesu angel lho kuwi. Iki lho. Lho, kok piye to? Adrawi gambarin aku dong. Duh, Musikmu iki ora piye to? muni to, Jang. TikTokmu piye? Ya kuwi modar TikTok ya. Wong kontane berbahaya. Mengandung zat kimia. Ora. Lek Ujang duduk TikTok. Apa? Tik. Iya. Kit, Dalam. awake dhewe kudu ngaturke rasa puji syukur nang Nggih. ngarsane Gusti, saged sowan ana tlatah kewarasan Tiru Kidul Nggurah. Alhamdulillah berarti wonge waras kabeh, Mas. Lah kok iso? Lah, Oh, dusun kewarasan ya. Iya ta. Ana daleme Bapak Sunari dalah Ibu Junarlin. Nggih. Nah, Jangan tahu kayak mau. Enggak deh, enggak ngono. Gerai. Wong gering. Yo, persiapan habis ini ya. Saya tak minangani Pak Imam dulu, oke? Oh iya. Disiapke lagune apa sing nyanyi sapa, oke? Oke. Yo Pak Imam, gak pengen joget sini Pak Imam. Mosok wakil ke DPR rumah saku. Sini Pak Imam. Kayak winginan Pak Imam, sini. Mboten kersa? Sini ya. Oh, enten garwane. Ibu, nggih. Pak Imam mriki lho, Yup. Pak sama sini. Pak sama. Pak sama Mas. Pak Imam. Pak Imam, sini. Sini ya. Sing gitu wonge. Lho, piye to kuwi kok nyelok ora roh wong iki? Lah, Pak sing sendok ini Mas. Oh, menika. Lho, Putrane Pak Imam. Saliman saya mbek calone kene. Calon MC. MC-ne sok manten maksudnya ya. duduk calon pembantu to. Duduk. Yo, gerajakan Banyuwangi. Seneng lek kowe kancan. Mas Yasin gak mau joget Banyuwangi? Anak sing warai. Kacang ose. Yo. Sirah tonto ngono yo. Wong aja Sing guri men nutupi mambu to, Mbak? Mambu. Koplan kruku penapa ben ra mambu. Yo, dadake. Pak Imam. Ben. Wis ngene terus aja. Gak apa-apa mang menit. Piye to? Pak Imam kula bengkeng, Pak. Lah apa meteng to, Mas? Hah? Lah apa meteng? Sapi. Ental. Kerajakan Banyuwangi Rino bengi sing tau sepi lan waton
Lahir banci, Pak. Duh, Pak Imam. lahiran plastik kabeh wingi Pak. Ember. Ya. Pon Pak, pripun jenengan Pak Im? Sampun Pak Imam. Ben nyuwetrum neh bathuke. Dalem. Wisane. Wah, Napa malih, Bu? napa malih, Pak? Bu. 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 Iki kok ning alas saiki ning. Lah ibuke ora nyauri kok. Bu, napa malih, Bu? Lah jadi sauri lemah kok. Sawur wi. Wah, anu sik mikir lagune. Sawur uyah demit. Nak, kita Dalem. iki seana waktu sak jam. Sak jam iki. Heeh. Lagune, iki lagi. Iki Pak Imam iki. Dudu iki. Oh, dudu. Repot apa? Apa to, Mas? Namanya Pak Sudi. Pak Sudi nyuwun lewung kalian Sidorondo. Oh, nggih, monggo, Pak. Pak Sudi badhe nyanyi ya, Mbak? Pak Sudi monggo. Mboten wakil. Jan kok DPR. Sinten jenengan wakil teng sinten? Kalian sini. MC. Malah MC-ne blak-blak kesetrum. Ben jajal kok nyekel Mah, Kang. alah mah wis tau aku. Iya. Tas Nak, iki, Mang. Iki lagune piye? Wong ngono. Ya apa iki kita ben canonan sih. Ngono ya. Pak, urut dulu nggih kersane lari nom-nom kene nggih. Alah aku Ya sini. sembarang. Ayo. Mas Marvel. Marcel, ayo sini. Tak kasih kesempatan, ayo cepet. Lagunya apa? Mas Mar, nanti aku ikut masuk ya. Marim. Masuk ke sel. Duh, kowe sosial piye? Jenenge Marcel. Oh iya. Dengaran om meletek pikirane. Ayo Mas Marcel ini yuk. Dina iki malam Minggu rada meletik, Mas. Ayo Mas Mar. Atau temennya mungkin aja Mas. Kengko lah eker-ekeran tak goning polsek begel-begel. Sapa Mas sapa sing pakai kacamata? Ditakoki jenenge sapa malah sobone M3. Iya aku sobo simpati ya meneng ayo. Kono M3. Sampeyan roh ya? Garung simpati iki dari M3 gitu. Mas, sing gawe kacamata jenenge sapa ora kok sobone M3? Ya jenenge sapa nek M3? Anhar. Anhar. Ayo Mas Asar apa Anhar? Mas Anhar. Gelem Har, Pak? ger, rene ger, har, Anhar. Rene har, ger.
Ada yang mau Gimana nggak kalau ini? enggak ini saya minangkani Pak Sudi loh. Ayo. Kita kayak kesempatan lagi. Ayo, ayo. Nggih, ada putrane nggak? Pak Imam. Putrane Pak Imam. Wong ilmu nyawang. Nyawang kok sithik. Gak blas. Aja sanding Mbak. kalah gondang ya. Piye Mas Pasar ada enggak? Kalau enggak saya lewati dulu. Gak ada. Lewati dulu ya. Oke. Yo ket mau persiapan wae. Yang kok persiapannya ngentri jare. Ya iya. Enak simpati ya. Yo, metle ya. Iki minangkani Pak Bu Mar. Oh, Bu Mar penjahit. Oh, nggih. Iki aku yang duwe dulur ning kene Bu Mar penjahit. Nggih. Kuwi mbiyen tahun jahitne apa aku didandake beskap ning Bu Mar kono mbiyen. Biyen. Lah saiki. Saiki gak. Bu Mar menika kula aturne nggih menika lali janjine nggih Bu Mar. Matur nuwun Bu Mar. Terima kasih Pak Nur. Mengke disambung kalian lewung kagungane Pak Sudi. Pak Sudi. Nggih, terus mungkin jenengan nek pengen malih sing apa Mas Wimo? Sidorondo. Sidorondo jenengan monggo mriki. Gitu. Ya. Sik sak jam kok Ya sak jam ya. Wih, Dimetle antarane lali janjine karo lewong sesarengan Surya Buana ana Gitaplo AR Jolodong Bintang Lekting Multimedia VIP Surya Buana Official Pak Cep Antum Suko. Lah. Konde. Lah yo tak semprot benang mutiar nyamune. Ojo. Ya, kalem, kalem. Iya. Wis ya, Mas. Urung no, kurang sithik kok wis. Oh iya, Deng. Kurang nggih, Mas? Nyanyi. Oral kari. Oh, kari. Iya. Disiapne lagune. Oke. Jan-jane kowe ngendi?
Jangkrik. Iya, jangkrik ujang. Gak iso muni. Iso. Diurung deh. Iso deh tapi. Karo debok ya. Cari paralon. Dati sandingmu wit pelem kruyuk kroto. Aman toh? Man ya. Sabtu. Iki. Sabdo Pandito Ratu. Oh. Kalem Pak Imam, kesehatannya Pak Imam. Wah, Pak Imam. Wah, Pak Imam teng mriku to, Mas? Monggo Pak Imam. Pak Imam ini ndi? Pak Imam. Ingkang pundi to, Mas? Wong- Pak Im. Mam. Oh, lah cacah kurang ajar. Wis dudu Pak Imam. Ning kono, Pak Imam kono iku. Imam RT engko gegeh. Ya. Ya. Sabdo. Sabda Pandita Ratu. Nyapa toh? Iki sinden po lampor jane. Lampor ya Pak Mas? Wih, ngawur duduk. Lampor sing dingge masake lho. Wih kompor. Iya iya. Ora usah mlilik-mlilik. Cul matamu malah. Dia Pak Imam ya. Kelo Pak Imam kelo. Pak Im. Kelo wonge mlaku lho Pak Imam. Pak Imam. Anu golek susuk wonge jan ngijol. Malah teng mriki lho kula susuki mengke, Pak. Ada anak ibu, Loh. Oh, ya wis. anak bumam, Ada Bu Mam. ada bumam. Oh, Mas, Ibu mau lho orang nyanyi? Lah nggih. Bisa. Bu sapa? Lah Ibu Mam. Oh, Bu Mam iki Bu Mam. Nggih, Bu Mam ya. Mboten nyanyi, Bu. Lah mboten mengke putrane kula culik lho niki. Panggah, Mbak jadi sawangku sampean sawanen. Rumah sama Masa? medon kowe. Lagi-lagi lah lho. Ngomongi. Sini, sini. Bukan mukrim. Makasih ya, Dek. Diwaca sing banter. Aduh, karo aku. Loh, iki lho. Nresnani anake Pak Imam. Oke, siap. Spesial kanggo Mas Bambang sing nyanyi. Ya. Nresnani lagune piye? Duet tak? Duet. Nresnani. Wih duet, Mas. Duet. Duet. Ya toh, Mbak? Duet ya, Mbak ya. Gundul iso gundul. Gundul iso gundul. Tuyul. Yul tuyul iso. Tak panggah ngono. Pemain sumo lho ini. Apa? Pemain sumo. Mbak mau sini? Mbaknya mau nyanyi? Sing piye to nresnani sing piye to? Sing bagaimana coba? Nangis sakjroning kuwi to. Duduk nyarwi duet, Mas. Matur nuwun pontan samayungi pasudane teka. Suaramu iki lho pales sok ngengkel. Lah, nyanceni yo ngono pokoke. Nenane aku wis dapat tuh. Lah kok malah kayak telek ngono. Malah kayak ngono. Tresna. Lah iya, Laine pinoro. tresnani apa laine tresnani? Ninggal katresnane lho. Dadi payung nalika Nalika udane teko. Kuwi to? Kuwi. Mas. Tuh, tuh. Lalu ngajeni. Lah dalah Kayak iso ambeien. Ambeien. Apa? Ambil. Sinden kaya bangsong. Nyap. Wes aja ya. Iki. Solek sampean rabi ya. Kowe tak kei tresnani ya. Ya kuwi wis ganti neh lagune band. Cuk lek rabi ya. Kata dhewe sok, esuk gak mantene gak ngene iki. Sok lo ya, sok lo ya. Linggo lincak dhewe sok ya. Ya iki sing berarti nganu sekti. Mau ke sini?